Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Hirobil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para kadang pamirsa kreweng aji ingkang minulya saha kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah taala, monggo kita lajengaken kajian kita ing sapunika mlebet serat nomor kalih, inggih menika serat Al-Baqarah, artosipun lembu, ayatipun ayat 120 kalih dumugi ayat 150 sekawan. Kagem para pamirsa ingkang ing wekdal punika nembe nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring tamba usada saged seger kewarasan kados wingi uni. Kagem panjenengan para pamirsa ingkang ing sakmenika nandhang masalah ingkang awrat, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring solusi ingkang sak sae-saenipun. Ugi kagem panjenengan para pamirsa ingkang ing wekdal menika tanggap warsa, kula ngaturaken sugeng tanggap warsa, mugi-mugi pinaringan umur utawi yuswa ingkang panjang, yuswa ingkang barokah, yuswa ingkang manfaat. Ugi kagem panjenengan pamirsa ingkang sampun kersa paring subscribe, paring atensi tuwin koreksi dhateng kreweng aji channel menika, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan dening Gusti Allah taala, pinaringan seger kewarasan, ayem tentrem, kuat slamet, sabar lan tawakal. Mugi-mugi Gusti Allah taala ugi paring rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang bermanfaat wonten ing donya lan bermanfaat wonten ing akhirat. Ugi mugi-mugi Gusti Allah tansah paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj Ma'juj, saha saking godha saking bebaya maneka warna. Monggo kula panjenengan lajengaken malih kajian menika. Bismillahirrahmanirrahim. Sayaqulu syufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihimul lati kanu 'alaiha. Qul lillahil masyriqu wal maghrib yahdi man yasha'u ila sirati mustaqim. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nasi wa yaqulna rasulu alaikum syahida.
wa ma ja'alnal qiblatal lati kunta 'alaiha illa lina'lama man yatabi'u rasula mimman yang qalibu ala aqibai wa in kanat lakabiratan illa alal ladina haddallah wa makana Allahu liyusdi'a imanakum innallaha bin nasi lara'ufur rahim qad nara taqallubah wajhika fis sama' falan waliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka syadral masjidil haram wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum syadrah wa innal ladina utul kitaba la ya'lamuna annahul haq min rabbihim wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun Shadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih. Wong-wong kang padha cubluk bakal padha celathu. Apa to kang ngingerake dheweke saka ing kiblate kang wis padha dienggo ang padha dienggoni celathuwa kagunganing Allah wetan lan kulon iku panjenengane anuntun sapa sing dadi kaparenging karsane marang dalan kang bener lan kaya mangkono enggon ingsun andadekake ing sira dadi umat kang pinunjul supaya sira padha dadi saksi marang para manusa sarta supaya utusan iku dadi saksi marang sira lan enggon ingsun andadekake kiblat marang kang sira sir bisa dadi kiblat iku ora liya kajaba supaya ingsun amilahake sapa sing manut ing utusan iku karo sapa sing ambalik marang tungkae lan iki sayekti abot kajaba tumrap kang padha kaparingan tuntunan dening Allah lan ora pisan Allah iku amusprahake piyandelira sayekti Allah iku marang manusia welas maha asih. Temen ingsun amriksani tumenganing raina ing langit mulane ingsun bakal andadekake ing sira dadi kang amurba kiblat kang dadi senengira mulane angadepna raina
Kula ambali mulane angedhepno rainira ing penering masjid suci lan sira ana ing ngendi bae lah padha angadhepno rainira marang penere lan sayekti para kang wus kaparingan kitab temen padha weruh menawa iki barang yekti kang saka ing pangerane lan ora pisan Allah iku kasupen marang sabarang kang padha dilakoni. Katerangan wonten ing ayat 112 kiblah punika tegesipun ener ingkang dipun adhepaken kosok wangsulipun dibrah jawinipun ener ingkang dipun ungkuraken miturut tegesipun ingkang asli tembung wau namung nedahaken ener sanes panggenan. Miturut istilahipun agami tembung wau ateges ener ingkang dipun adhepaken nalika nindakaken salat. Ewah-ewahan kiblat ingkang kasebataken ing ngriki punika wonten ing negari Mekah. Kula ambali malih ewah-ewahan kiblat ingkang kasebataken ing mriki punika kelampahan ing negari Madinah nalika watawis 16 wulan sasampunipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten ing negari Mekah. Wonten ing tengah-tengahipun para panembah brahala ing tanah Arab. Panjenenganipun manawi sembahyang ngadhepaken pedalaman suci ing Yerusalem. Nanging sareng panjenenganipun rawuh ing Madinah ingkang ing ngriku swasana Yahudi santosa lan kiyat sanget panjenenganipun tampi wahyuning pangeran supados ngadhepaken dhateng Ka'bah punika kiblahipun. Ayat punika langkung khusus mangandikaaken tiyang Yahudi dene ingkang dados jejering rembag taksih nglajengaken punapa ingkang sampun kapangandikaaken wonten ing kalih rukuk ingkang sampun jalaran menawi darah Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam nalika binarkahan wonten ing tedhak turunipun Kanjeng Nabi Ismail boten kenging boten ingkang kangge kiblah inggih enggal nggih kedah padaleman suci ingkang kasucenan dening Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam tuwin Kanjeng Nabi Ismail alaihissalam dene padaleman suci ing Yerusalem punika namung dados kiblahipun tiyang Bani Israil. Ewahing kiblah punika mengkupi weca utawi ramalan ingkang cetha bilih nagari Mekah badhe kabedah dening tiyang muslim jalaran papan ingkang kangge nyembah brahala boten mungguh saged kangge kiblahipun agami tauhid ingkang suci murni. Bab bedahipun Mekah punika ugi kawengku ing dawuh ingkang mungel
wetan lan kulon iku kagungane Allah. Sarta Allah nedahaken para muslimin dhateng margi ingkang leres punika inggih mengku ugi nuntun para muslimin dhateng marginipun kabegjan tuwin menang ingkang wekasan kaliyan mengsahipun. Katerangan salajengipun wonten ing ayat 153 tembungipun ingkang asli wasat ingkang tegesipun peranganipun satunggaling barang ingkang tengah. Awit saking punika rehning sampun boten kamrikanen lan boten kamrikenan mila ingkang tengah. Awit saking punika rehning sampun boten kamrikanen lan boten kamrikenen mila miturut len leksikon kamus ateges peranganipun satunggaling barang ingkang sae piyambak wau negesi tembung ammu sato umat kang bener adil lan becik inggih punika umat ingkang boten kamrikanen lan boten kamrikenen. Tembung wau ugi kenging dipun tegesi ingkang sae piyambak jalaran panggenan ingkang tengah piyambak punika namung kenging dipun anggeni setunggal dados boten wonten ingkang nyameni jaruan ingkang limprah-limprah umat kang tengah-tengah punika boten mengku suraos ingkang leres. Para mufassir menerangaken tembung wasat wau adil tuwin linangkung teges punika cocok kaliyan suraosipun dawuh ing nginggil lan ing ngandhapipun Ka'bah kadadosaken kiblah tumrap para muslimin punika kenging kaparenging pangeran wigatos angundangaken bilih para muslimin punika satunggaling umat ingkang sampun kadungaaken dening Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam wonten ing ayat 128. Dados para muslimin punika umat ingkang maris sedaya berkahing pangeran ingkang sampun kayajekaken. Kula ambali malih dados para muslimin punika umat ingkang maris sedaya berkahing pangeran ingkang sampun kajanjekaken badhe dipun paringaken dhateng tedhak turunipun Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Katerangan salajengipun kateranganipun tembung syahid utawi saksi punika mekaten supaya sira nelakake marang dheweke samubarang kang wis sira mangerteni saka wahyuning pangeran lan agama kang kaya dene kang wis ditekakake dening utusane Allah marang sira kae. Dados saksi punika para titiyang ingkang andhatengaken kaweruh dene dhateng tiyang sanes nekseni ing kayektenipun kaweruh wau wonten ing badanipun piyambak. Mila
saweneh mufasir lajeng negesi tembung wau kang nucekake. Nanging tembung syahid punika ugi ateges tiyang ingkang kathah kaweruhipun. Mila Asy-Syahid punika ugi dados asmanipun pangeran sarta ugi ateges imam utawi panutan. Katerangan candhakipun sawijining mufasir nerangaken dawuh kunta al-yaha punika ateges kang sira iku wus netepake atinira supaya dadiya kiblah ira. Dados cetha menawi Kanjeng Nabi punika kepengin sanget Ka'bah dados kiblahipun. Ewadene panjenenganipun boten tumindak punapa-punapa ngantos ing sasampunipun tampi wahyuning pangeran. Saupami wahyu ingkang kaampil dening Kanjeng Nabi punika tuwuh saking pepenginanipun Kanjeng Nabi piyambak, yekti panjenenganipun boten sisah dadak ngentosi wahyu saking pangeran ngantos 16 wulan laminipun tumrap ewahing kiblah wau. Katerangan salajengipun tegesipun ingkang limrah nak lama punika supaya ingsun nguningani, nanging kula tumut anggenipun negesi sawijining mufasir ing tembung wau supaya ingsun amilahake dene tegesipun limrah kaserat ing marjin jalaran tembung ilmu punika boten nate dipun raketi kaliyan tembung min kajawi manawi dipun angge ingkang kalayan mengkusu raos amilahaken barang satunggal kaliyan satunggalipun. Teges ingkang kaserat ing marjin wau mengku teges nguningani lalampahan menawi lelampahan kala wau sampun kalampahan. Katerangan salajengipun dening saweneh ngulama tembung iman ingkang tegesipun wantah piandel punika dipun wardeni sembahyang menawi kangge tegesipun ingkang limprah ingkang dipun kersakaken dawuh wau inggih punika para mukmin boten mawi suwala malih lajeng ngestokaken pindhahipun kiblah wau. Dados imanipun wonten ing wohipun inggih punika ngreksa para mukmin wau tetep dumunung wonten ing margi ingkang leres. Katerangan salajengipun wonten ing ayat 150 Kanjeng Nabi tumenga ing angin. Kula ambali malih, Kanjeng Nabi tumenga ing langit punapa tegesipun ngajeng-ajeng paparingipun Allah pitedah ing bab prakawis kiblah ing Madinah. Bab prakawis kiblah punika nuwuhaken pakewet amargi menawi panjenenganipun majeng dhateng Yerusalem panjenenganipun lajeng ngungkuraken Mekah awit dunungipun Madinah punika wonten ing saantawisipun Mekah lan Yerusalem.
Awit saking punika mila Kanjeng Nabi ngajeng-ajeng tumurun ing wahyu supados angsal pitedah ing bab prakawis punika. Katerangan salajengipun wonten satunggaling hadis Kanjeng Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam mangandikaaken sariranipun piyambak punika dongane Rama Ibrahim. Para pandherek ing kitab sami mangertos bilih Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam nyuwun supados saking ewoning putra wayahipun Kanjeng Nabi Ismail alaihissalam wontena ingkang jumeneng nabi sarta malih ugi sami mangertos bilih pangeran ugi paring janji badhe maringi berkah menika wonten ing katerangan angka 168. Padaleman suci ingkang dipun suceni dening astanipun Kanjeng Nabi Ibrahim piyambak wonten ing pangertosi wonten ing panggenan nalika panjenengane nilar Kanjeng Nabi Ismail punika mestinipun sampun dipun mangertosi dening tiyang Israel manawi badhe dados punjering panyarempeng tuwin punjering badhe kamenanganipun Nabi darah Ismail ingkang namung satunggal punika. Para kadang pamirsa Kreweng Aji Channel ingkang eminulya saha kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Taala. Semanten kajian kita mugi-mugi sedaya menika saged niyataken iman tuwin amal utawi takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah Taala lan ugi mugi-mugi menika saged niyataken ilmu tuwin amal kesaenan kita. Nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kula tuwin kekilapan kula billahi taufik wal hidayah. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.